Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Allah Alladzi khalaqal insana fi asani taqwim Tumma radha dana wa safilin Shadu an la wa atabla sharikalah Wa shadu anna muhammadan abduhu wa Allahumma salli wa sallim wa barikalah Sayyidina Muhammad wa lalihi wa sahbihi ajma'in Usikum wa namsi Allah aprendizaje kita haqih wala tun bantu muslimun wamu Hanallah ta'ala ya filji ya Allah amanu ku amfusm wa ahikum naro wa naswaljarah aiya malaikaun rilaun sidadun layak sunallah ama amarohum Waya falu nama yuk marun Waqalan nabiyu Sallallahu alaihi wasallam Hakkul walidi Ala waladi Ayuh sina ismahu Wadabahu Wa ayu alimal kitabah Wasibaha warrimaya Wa ala ayyar Illa tajiban Wa ayu zawijau ida adroka Al-Hadith Amma Ba'du Hadiratil mekaromin, para kiai, para alim, para ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus sohibul hajat, bapak sopo ngiro, dadi wong, para undangan, Rohimakumullah. jarum jam sudah menunjukkan pukul sembilan kurang suwidak menit. jadi niki pun makan malam. Insyaallah niki kula oyo, kersane ndang mangan terus bubar pun. Monggo Bapak para undangan supados kulon jenengan mangken iki oleh berkatan loro. Nomor 1 berkatan dicangkeng, nomor 2 berkatan ganjaran. sangking Gusti Allah mulakno diniati sing sae sebab kabeh perkara niku gumantung teng niat nek terus kanjeng Nabi innamal a'mal bin niat sak temene kabeh perkara niku gumantung teng niat monggo dalu niki jenengan diundang kalian Bapak Sopo Ngiro sing pokoke lak disuwun pendungane niku Gak termasuk nyuwun dumateng Gusti Allah. Nah, niku termasuk ibadah nyuwun niku, dungo niku. Nah, tadi dalu niki jenengan kulojak niat ibadah. Lan male soal tugas kula jenengan urip di dunia niki mboten nonton male mbon, mek dikongkon ibadah. Lek Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an, auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa ilaliyak budun aku ndak gawe jin lan ndak gawe menuso kejobo mek tak kongkon ibadah iku wis tugas urip kulon jenengan kabeh dadi kudu ngerti temenan kulon jenengan iki teng karepe ibadah soalnya jenengan kabeh iki wis kadung kadang-kadang tiang niku wis kadung urip mboten ngerti teng karepe urip Mangkane wis kadhung urip. Tiang niku lek mboten ngerti teng karepe urip, dadine wong nglembong, ngalor ngedultho. Kok ngambet gawe, mangan, turu, nyang WC, mariku mati. Nek teruse unen-unen e wong kuna biyen, melek, lek wis melek golek lek wis oleh nyekek, mari nyekek, nele. Kungkazane matek. mati mate niku nikmate entek mate nikmate entek lek mati nikmate ganti la lek bongko diobong ndek neraka bongko la lek kaya kula ngaten iki sedo siksane ado la <laughs> nah. ibadah niku nek ditinjau secara umum melakukan apa saja karena Allah itu ibadah duduk sholat to sholat itu pokok ibadah lah termasuk jenengan eh uh, sak nge berangkat ngeriki lah si leren masang uh, celana atau sarungan kubluan uh, maca sing ganteng niku nek niate krono Allah gak ibadah nih maca ganteng Dalile innallaha jamilun yuhibbul jamal. Catek meneh Gusti Allah iku bagus, seneng nang barang bagus. Dadi macak sing bagus. Kubluan ditoto sing siku. Dadi kanca nyawang ndak ruwet. Salahe utang akeh. Nguwahno kanca lek gublukan ndak siku. Miring ndak miring, malang ndak malang. Gregetno. PT kate ngendok ki iso worong Masih tukang syuting, tukang potek, timan ndak bingung, lek ana wong kumblukan ndak siku. Di shooting teko ndi potongane wong ngene. Ngerepoti. Cak jangkah metu teko omah, mergo niat diganjar siji ping 700. Cak jangkae lho, siji munyer, munyer ana dhewe. Lah karek ngitung tekan omah rene pirang jangka, 1000 jangka, 1000 ganjaran. Kok nek perjalanan kesandung tiba, bathuk muncul, tambah gedhe ganjarane. Pokoke ndak meso. Lek meso worong oleh ganjaran. Sing apik sampean ngucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'u. Niku Quran, maca Quran sak huruf masih ndak ngerti artine oleh ganjaran 10 sak huruf. La ilaha illallah wa inna ilaihi rajud pirang gurup kuatai. Aja dietung de kene, durung mangan. belenger Ken mawon di golek kalkulator. Sing artine inna lillahi, cak temen kula sampean kabeh iki lillahi milik Allah, wa Gusti Allah. Sing gawe ya Allah. Wa inna ilaihi, lanca temen kula sampean kabeh ilaihi maring Gusti Allah raji'un bakal balik kula njenengan weke Gusti Allah sak wayah-wayah bijok -wayah, bali nang Gusti Allah alias game mati mbok kapan jukuke nek ndak ro pancen mati iku ndak ana pengumuman sak wayah-wayah apa engko mati apa sesuk apa kula sing didisikno apa sampe anay dicek gula kari-kari mawot ngalah terserah weh mati ndak kena diwedeni lek pedi mati. Oh, mati, o jauh lek pedi o mati yoy yang penting mati ini api khusnul khotimah kaya gula mantun pidato ingkin mole melengar mati ndak apa-apa pokoke mari pidato weh weger wongkonir ya ini darek mati lo, lo roboh mbuh terang angin ado mangce pidato wis wong konir ndono no, sing ketinggalan, padha nyelowat kabeh nang pulau bojone dijak kabeh kongkon gawa beras 10 kilo wedang seneng sing urip <laughs> ngono lo nyelawati u, dadi dadi lega masih kepaten Sampai ngelawat, mek setengah kilo. <laughs> Wadahnya, cek, omboy. Ya <laughs> kere, -kere sampai roton. Mari ku mie remak lima. Taplak meja dikudung, no. Ya muncung delokannya. Baru didelok setengah kilo. Bapaknya, Lek Tuahlil, seminggu ndak pedot. Enggak wone setengah kilo. Abooh, kepaten ping piro, leh, ini caranya. <laughs> ya yes, sebar mati kapanom, kapan om? Laku lonjengan lek wis mati. Ah, gila. Kanjeng Nabi tau dawu ida mata benu Adam ing kota malu illa mentalaten. Anak putu Adam lek wis mati. amalannya pedhot pedot wes. Tak iso, iso, berbuat apa kan? Menyanyi wes mati. Mm -mm. Onok perkorotelu senajan kulon jenengan wes mati tetap oleh ganjaran. Niku tetep oleh ganjaran terus padahal kulon jenengan wis mati. Apa iku? Nggih niku sedekah jariah. Mulane dipathengi sedekah sampean. Bombong sik urip. Hah? Da usangane tadi soge sedekah. Aku lek like soge tak patengi Iya lek like sida soge. Like lek pancet kekrepen. Sedekah so ngenteni soge. Iku dipathengi. Dadi jelas e kula nyenengan bompong se oreh lho, kake duwe ganjaran terus, nek kubur masih wis mati tetep oleh ganjaran, padhang iso dak kowe. Ya. Jo dadi wong medhit, ngono loh repot damen. Wong diomongi apik-apik, lah berarti paham. Ajo jo dadi wong medhit, hmm. elek wong pegel. Koceng lek arep mlebu nyang ngene wong medhit lah mundur maju. kayak mlebu kayak ndak wedi diketak elek masih ganteng lek medhit elek bathuk iki kiwet wong medhit koyok ketek nek jari kanjeng Nabi yo al-bakhil baidun minallah baidun minannas baidun minal, ba minal jannah minannar wong medhit ngono adoh nyang Allah Aduh nang tangga Sampeyan delok sing medhit-medhit, landhapati duwe tangga. Cedhek nyang neraka, adoh nang swarga. Cedhek nang neraka, iku dawuhe Kanjeng Nabi lho. Aku mek kandha tho. Soal sampeyan percaya utawa ora, nggih tercerah. Aku ndak gopo. Pokoke pidato. wis. Ba mantuk-mantuk banda. Neraka nak melok duwe. Swarga nak melok duwe. Pokoknya cerita lah wesh, mengaku dewa masih tukang pidato, dorong mesti yuk. Terima nopo tukang pidato, wis mesti, nang swarga Kok enak, suarganya mbaik. Lama nopo dipanggang disek kata opo, kata usul. Kulo tukang pidato, Gusti dijawab. Yobak, lambe mulai pidato cek lancipi, tingkahnya kaya setan. Tak blesno kapok kon. Copero lek like wong Kunir marang munggah dhisik. Kula sing pidhato selip. Ya tolong besok rame-rame ngusulaken kula. Lah perkara kula sing didhisno wong Kunir kok durung yen nyoba awak usul. Wong jene tau diundang nek di kene. Pokoke nurut nyang omongan kula sing bener. Nek ndak nurut ya wegah ngusulno. Napa kating usulno wong tambeng iki? Iku methel like no, no iki. Sing medhit iki walien lek ngono. Sikile kakek ndukur. Geduk-gedukno dise. Ki ambule bareng nyeblunge. Iki sing sora ya. Wis monggo dilomani kabeh. Dadi wong medhit ya. Tak baleni meneh iku mang dawuhe Nabi ya. Cek rodok genah. Ndak menawa sing medhit melok teko kan rodok genah. <laughs> <laughs> yang boleh pegel yang medit-medit abu nguntang kiai-kiai gendeng sopong iroh ala apa kendurian cerita medit <laughs> ya terserah, ala apa cari aku ngaku segi kongkot weh betah-betah nawe anak-anak jauh nguyuh, melok nguyuh <laughs> tadi kesimpulannya ya yang medit itu di dunia enggak enak, di akhirat enggak enak kesimpulannya ngerti

ngelik langsung di dipapa kambe bojone pak kampung bapakne ndak ono, lunga ate njaluk sumbangan sampean ndak lah kok nggo buku iya iki cathetane ngundang kenduren wis kadung diwara lunga ndak diundang kapok ande soro, mbiasa ana iki boyo cara wis mlane sajo ana sing medhetek Jadi wong loman kabeh, wong loman cedek yang awo, cedek yang tonggo, kanak-kanak sing loman-loman kanak-kanak ke <laughs> nyalon petinggi, leke loman, woh ake kebili nyalon petinggi leke medet, aduh daerah tipele, temen-temen, <laughs> pemanah wangsa iki, danu duwi enak mele kayak duwe mau bener bunda ndak tadi ini pokoknya kayak duwe mele ya. iku tadi iku jadi jadi loman kapewejan hmm. nek dina jumat bapak ilak nyang masjid lah iku pak kesempatan kotak jarian di masjid diisi yeah. ya diisi ya kale rata wae tiap masjid nek Indonesia niku wonten kotak amal, kotak jariyah. Masjid sing ndak ana kotak jariyah yo Masjid Madina. Lah men takok Pak Kaji, Pak Kaji. Masjide Ombo, Pak. Kotak jariyah sithoke ndak ana kemliwer. Tepat dikonir, yo. Masjide Cili. Kotake nyrewentel. Angger dina Jumat di kotak mulai sop satu sampai entek. Khutbah dimulai, kotak ditarik. Srek, sorong, srok. Tarik srek, sorong srok. Lek srok kedawa ndak ngijeni. Tepak sing medhit. Kotake disorong-sorong tok. Terima no montor-montoran lek kotake. Menawa ana sing dadi takmir, tolong Pak kota elek saya pancet di seorang tidak di cepat, cepet dan tiga gelindingan saya nyorong cek seneng <laughs> arek nom nom jumat kata tekoi rek lek dengar muan nobong nyorong kota tidak di aku tetep jawilan pinggiri ambek munio liri liri di nono, saya nyorong kota tidak di besok lek mati ojo dipegol Lah ya apa, ya surungan kaya nyorong kotakan. Masa ndak krasa dikono. <laughs> Aduh, lek cene wong medhit menter. Mbe hmm, kok betah jare aku ya. Wong ndek jobe, laon kotak sing gedhe dhewe, degno tengah lawang. Iye apik-apik ndak ero sing medhit. Kotak sakmono gedhe, mek dikusuk-kusuk thok. Apik kotake rek, keren. Sopo sing gawe rek? Jare <laughs> tak mirip Ise nonore, ojokon gosok-gosok, tok. Turun joko duwe. Suwe lah joko, ndak kena-kena. Nyane duwe sing kili dewe, nye lempet. sing gede worong. Akhirnya duwe seket ripe, se, semplong no kota. Seket masak kena tukang noko, Ngono lah like sing medit lepon no kota, jari ya. Klotoke. Serr, monyerwe. Marinya ke, langsung. Ambil sop paling depan. Aje dipencolote jenenge Sop, nuwun sewu Pak li. Permisi Pak De. tepak wong jadi reja sekelangkong maka malaikaté ngelirik Mek 50 ngerusak barisan. Mati tak ijak-ijak kene. Ana wae takbir. Wuh, lek takbir ngewes. Kan ana anu wong takbir ngene, Allah. Aduh, kok kaken polah. kanjeng Nabi tidak tahu buruk ngono seakan yang yang dorong sholat itu loh yang dorong sholat aku tidak sholat rek opo takbir soro takbir gampang gampang Allahu Akbar Allah Allah jari malaikat apa pere mari sholat dungo boyulek dungo cek dua wone sembarang kalir di Jalo kan di rumah nabi malaikat opo oh aja di yang dijaluk wong dua wo temen like dungo wong mac seket wong mati tak itu nih wong lucu mana jaluk suwargo mac seket nih lo kok murah temen suwargo mac seket nanti suwargo kan nono bidadari ayu ayu ngono bayar mac seket ngenyek ngeyak <tongan> nyang suwargo nyango kebun binatang Wonokromo Surabaya oleh dah bayar seket saya udah oleh lima ngai udah oleh pulau Sabene ngeterno anak putu, ndak melok melebu lima lah saya karcis masuk ngono ya ndak dipapak bidadari ya ketek ndak katoan ndak cuma paki. bayar sak munu kamen nah, yang suar papak bidadari bayar seket <laughs> pipis de pipis di terminal oleh dah seket pipis sewu syukur tur sewu peng pindo rong bu oleh tapa anyang anyangan tek dua re Gak, lu nyenanya bumbung si onten kesempatan. Jauh khawatir, sopong ngetok no bondone, kanggo kebagusan no buaiwe. Eh. Cari nih Allah, Kudangku sik penuh ndak kira kalong, tak ijoli sing luwi apik katimbang sing kok sumbangno, sandako wakda. Bener janjine Allah. Ana sing gelak sing loman-loman, ndak kira melarat mergo loman. Soale dijoli sing luwi apik, ndak <gawa> are melarat larabian. Loman nendake. Sing nomor 2, sing melok terus ganjaran yaiku ilmu sing manfaat. ilmu nopo mawon pun manfaat ya sangking pentingnya ilmu samen ngerungok nopi dato sedilu engkau dikai mangan kai berkata dikai ganjaran koyok wong sembayang sunat ngadek ping sewu me bondo bokong ambik dongong ini oleh ganjaran koyok wong sembayang sunat ngadek ping sewu sangking pentingnya ilmu diganjar koyok poso sunat telungulan kuat sampean poso 13. Lang sak wulan e akeh sing dedel. Ana sing posone tutup kendhang kawitan mek pungkasan tok. Tengah bolong. Ya lumayan. Timbangane tutup terbang. Kawitan tok poso. Memburine ngawos. Ya lumayan, situk-situk gelem poso. Lah timbangane cempolong. Ngawos mulai kawitan. Nampanin ndak nota Ngono kerungem ben riyaya, ya melok gopo. Golek kreditan jarung. Pek isu hudal nang madet lapangan, turung subuh budhal. Sampai ndak sembahyang subuh. Ya pancen ndak sembayang. Ya perlu dodono kreditan jarunge. Mongko lungo sedheluk Krono pentinge ilmu. Heh. Wulang tolong, ya. Iku. elmu ilmu, ilmu, elmu nopo mawon-won. Sing nomor telune sing melok terus teng kubur nggene anak sing saleh utawa solika Ya termasuk bapak sapa ngira putrane dihitani nyuwun tambahan bendunga dateng jenengan. Mosok wong sakmene kae nono sing mandi situk-situk pendungane. Ya. Soale angel gak niki niku. mulakno njaluk pendungo datang, nda arek sing solek, sak mangke ni wangel seje kalau tahun, bian, say usangang atau sekat mendukur naik niku guru nomor siji, wong tua loro, norot-norot arek bian ngajok mangan gedang pinggiran, ndak paning, arek saiki poko nakno, no, opo oh, sing gede dewi arek saiki digolek no bojo, mendal biye kami nawa na mandot are saiki golek no bojo Bapak, ibu sing golek no mendal Rabi dhewe Pak ngono are saiki Bapakne ndak gena ndak gelem ya Jarno tak rabi dewe terus kaung takok no jadi saiki ndak deno anak sing ngapiel soale lingkungan pun tidak menunjang he deng pinter dadi wong tuwek lingkungan bejat melok bejat. Kowe ra? Buktine awon nek koner tamen tanglet nang sing sepu-sepu. Tahun 1950 mbiyen ana tah nek koner wong wedok celanowan. Ndak ana. Wong sabaku so ya koner. Sik jamane wontene Yai Masrah mbiyen pateng kula. Ndak wong wedok celanowan. Apa soalih durung usum? Hae kindah <laughs> ana. Ha saiki wis susum, ya ndak opo-opo Arek wedok sualan cekak, ndak wani. Saiki wis susum, keluyuran. Yo du areke sing tuwek ya melok. Ngene wis susum. Ben belek wis susum, semakantho. Lah lek susum kati opo sampeyan? Ha? pinter-pinter. Hah? Iya anak niru sing ape ndak masalah ya. arek bulu kena arus lingkungan. Biyen tahun 1950 kan dereng ono TV, parabola ndak ono, visi di ono, internet ndak ono, HP ndak ono. Di desa bulu ndak ono anak yang bapak nyeluk papa, anak yang ibu nyeluk mama ndak ono. Barang saiki TV masuk, parabola masuk, visi dimasuk masuk, bapak mama masuk desa bulu. Ya kena lingkungan, yen ndak apa-apa lek nyeluk ngono, masak dosa. Padahal tak gelok bapakne ana sing bakal sapi. Ngono ya celuk bapak. Yen ndak apa-apa lek ngono. Lah masih wong kene lak kenek. Mulai esuk dirubah. Reformasi nduk, nyang bapak, papa, nyang ibu, mama. Oleh. sing penting imbang ambek potongane wonge mek ngono nah, tok lek like panune ngemblek aja diceluk mama akeh sing lara weteng tanggane aduh weteng kula panu rek panune ngemblek jaluk mama ha eh, ndak tepak ya lek like nyeluk ngono ae ndak dosa ya masuk melanggar syariat dan ndak ngkat dar jaluk papa, papa mama ndak apa-apa lek like niru ngono lah lek like niru sing ndak bener Dengan adanya arus lingkungan ndak karu-karuan. Sampean duwe anak perawan, cara berbusana, cara berpakaian ndak ngikuti sunnah Rasul. Sing diikuti sunah artis. Ngonto koyok pakaine wong wedok sing muncul di TV loh. Kan akeh wong wedok pakaine ndak jangkep. Ndukur mek dicantolna tok. Menisore ndak nyacat long dress. Mboro jangkep. kawane metode parabola ngono eh? masih kata ndak ditiru ha makki kula elek wong wedok pakeane ngono ha ndak bingung wong aku iki wong dudu malaikat trimakno ndak sik amper Kita suka jadi ngondeli sarung, kuatok uang wedok pake ngono, sing jenis sarung, melorot tak kerosok, ngilek kaya uloh, umur sudah lanjut, ibaratnya batu setrum ndak pati ono, katok uang wedok pake ane ngono, jiris ngelek hidung, ngolek kaya sing nom-nom, sing-sik remaja ibaratnya batu si se wutu sederume pas kato arek wedok pakaiannya koyok ngono coba apa yang terjadi apa <guluh> tidak maknyos akhirnya muncul di sana sini opo perkosaan gara-gara pakaiannya nantang-nantang berarti tidak tahan wes akhirnya akeh arek wedok kecelakaan akeh arek wedok tabrakan <guluh> iya lek berani ini motor e menjeru lah tabrakan motor itu <silence> eh? ya nopo nih, lek tak pinter-pinter hati wong tua lah lek berhasil noto anak api anak sampean selamat wong tua melok seneng tonggo teparo melok seneng negara bongso melok seneng wong tua loro mati tapi anak bagus akhlaknya bagus, sholatnya rajin Hai wow. pensiun Bapak Ibu nekk kobur merga berhasil not anak Abpik anaknya nek like soleh uta Soliah Anggger mari salat tangan diangkat we. mesti werobibi Willli wali-walidaya wali, -wali warham Hua kamar bayi Sohiro ya Allah jenengan sepunten dussakulalo dusane Bapak Kulo dusane ibu Kulo jenengan welas Bapak Kulo ibu Kulo kados Bapak ibu welas tengkulalo nalika kolek se si alit lima kali sehari semalam istighfar untuk bapak ibu ini kena berhasil noto anak api terusan pendungo teko anak ndak leren ya hati teman nemen nemen kan jaga no pendungo teko ya, tonggo yo le tonggo masuk pati kena dijaga no mati ditahlili mik di tonggo piras wene tahlil paling mek seminggu. Mari ku prei. anak terus dungo, tonggo prei. Petang bulu engko dungo mana? Lek diundang, ndak diundang dak kata dungo, dungo. kadang diundang ayo ndak pati dungo. Lungguwe mojo, omong yang berkecak. Lah aja jaga akan. Nek kulon jenengan sembrono nang anak sampai anak dak ngerti agomo. Tidak ngerti dosa Tidak kenal Allah Tidak kenal neraka warga. Dari kanjeng Nabi Mantaroka waladahu jahilan Kullu zambin amilan alaihi Barang siapa yang membiarkan anaknya bodoh Tidak kenal agomo Tidak kenal dosa Tidak kenal kabe dosa Yang dilakoni anak Orang tua ikut menanggung Melok mikul Lano ado kanjeng Nabi nu Pesan tengkulon jenengan kabe supaya boten mudah kena arus lingkungan kewajibane wong tua yang anak gini ku nomor siji lain jeneng no anak sing api jeng ngawur hmm. nomor loro akhlaki terutama sholat dehu pesannya kanjeng nabi muru auladakum bisolati lisa bein wadribu malai hali asrin perintahno salat anakmu nek wis umur 7 tahun, 10 tahun ndak gelem salat, wadhiribuhum kepu ono. Cuma lek gekupi ya suda sampe mbayakan. Dati golek gedebuk utawa suket. Aja kayu pilaran. Bongko anae sampeyan. Apa kok sampe kaya krana pentingi salat? Insya Allah wong lek salat sifat sing elek u minggir. Soalnya jelas Allah dawuh di Quran, "Inna sholata tanha 'anil fakhsya wal mungkar." Cakene salat iso nyegah perbuatan keji dan mungkar. Nek ana wong salat kok tingkah lakune ndak bener, dudu Qurane sing salah. Sholat ini ndak tepat. Heh, hmm? calong lek salat ya sifat sing elek minggir, digawe Allahu Akbar, hanya Allah yang akbar, liyane cilik kabeh Radine areke ndak sombong. Wong sombong tuturane cengkal. Tuturi api-api apik loro atine. Wong sombong menolak kebenaran. Tekel nek ana wong pidhato suwe-suwe. Buah kapan mangan e re? Ruang ndak teko. Melani badokan sak cokotan. Ola oh, opo sik kula njenengan kate sombong. Sing suge, sing ganteng, sing ayu. angkat golongan napa bangsa napa keturunan napa partene napa mbok eling po kabel asale teko apa wong kabeh teko iku metune ya teko iku ana ta sing mencolo teko cendelo warung lahir palae suge nepuk dadan <laughs> sopo aku lambu wong yang wae kok ndak eru menang kancane maneh keruwok sholat ya, tiap hari, insya Allah. Eh? Diusah no besok pak, sing di takok no di sini di no kiamat sholat. Awalumayu kasabu bil abdu yaumal kiamat sholat. Besok di no kiamat takok no sholat. Lek sholat kulo jangan api kelakuan liane dia itu ngapi. Lek sholatnya tidak api kelakuan liane masih api malah dia itu tidak api. Lano sholat, ya Dan jamaah, Dek masjid masjid selanggar langgar. -langgar. Jauh sembahyang dewi, mau oh, napi dah iso. Uang lek like solat ya api urusannya di dunia. Insya Allah dikai barokah. di kubur dah nak seksa pak lek like api. Sama nak like, sak waya waya di kubur. Nah lek like api tekani malaikat mungkar nakir ditakoni enteng Mara buka, jawab lancar. Huh? Allahu Rabbi Madinuka al Islamu dini. Man Nabiuka Muhammadur Rasulullah Nabi. Wes istirahat wes. Enak no wes turu. Mimpi yang indah-indah meleler -indah kiamat be. Lek solat ndak api, ndak kau berkesirap. Kawet liar-liar, malaikat teko. Ojo ke susu turu, turung tak gebui kon. Lek sing ndak solat belas, ya ni usah ditakoni, wangwe genang. ya langsung dipentungi. Menane ndak percaya Matiya lagi. Repot ya ngandani wong kene. Wo metu wae, wong gak tahu mati. Poh yo ruruwo. Lah sampean tahu mati? Ya ndak tahu. Lha padha ndak taune. Aku masih ndak tahu mati wong nyekel bukune. Ya matenteng aku lek nerangno. Soal sampean percaya utawa ndak ya terserah. Ya golongane Pak Guru mulang lah. masih ndak roh kan metenteng lek nerangno. Anak-anak ini gambar Pulau Jawa, udung di sebelah barat, letak ibu kota Indonesia Jakarta. Mantuk-mantuk murid padahal gurune ndak tau ero. <laughs> jare jare murid e sing tambeng, "Usul Pak Guru, apa rek? Pak Guru tau ero Jakarta? Tahu, Layo ndak tau rek." Lah iya ndak tau ero, lah kok metenteng lek nerangno? Lah iki rek rek. Kula nggih ngoten, masih ndak tahu mati nyekel bukune. Ngono. Padang nggih <tuh>, menedang, aduh mati yo oh mati, Pak. Dono urusan. Lah lek mati-mati dono urusan. Lah lha apa sampean? Kok dikongkon urip ndak enak, ana sing direwangi becak, kok golek kemeng dengkule. Lek pengene mati dono urusan, la utang kok ba, dikai. Bang keliling keleleran, bang jeguk meledok Pol nak utang wong mati ndak urusan, urusane aku ae utang perkara ndak iso nyaur kemkurep blas pala nur nyatane ndak wani lek menyane mati ndak ana urusan ola wong mati dibuntel kok ngentek-ngenteki lawon ndak ana urusane seret ngono nang mburi ngono beres lek menyane mati ndak ana urusan ola wong mati dislameti nanti seminggu tahlilan mari ku 70e mari petang e iso ana maneh satu ce Mari ku pendak pisan pendak pindo. Mari ku pendak ping telu. Mari ku sik ana maneh ngeblake. Mari ku ana maneh nyalini kemul, nyalini cop, nyalini gempiak, nyalini payung. Payung ngekiute. -nge. Masa iyo. Nyalini kemul mek sak meter. Ya apa lek ngemulno? Komulno ndukur nisor kato. Nyalini gempia lho gerong dina pedot. Nyali ini klosok, kelosok dia ini kayak apa? Nyali ini ya ini diganti karpet, gempia, sualu, neckerman, karfil, new era. Nyali ini cop diganti, ya. nak main di lain like, dua listrik ya. neon ya ini. Payung, payung ngombo, oh, oh. seneng Senang jadi mudin. Jika ingin mati tidak ada urusan, kami total biaya yang tidak berguna. Jika ingin mati tidak urusan, apa ini yang harus dilakukan? Tidak ada, kemul atau karvet di Jerman, sing kandali lima puluh sentimeter. Kalau tidak sembahyang, ya pancat di pendungi. Kenapa? tolong, salat juga ada. Oke, yang nomor yang Nah, sing melu terus nggene apa ya, anak ya, anak sing saleh. nomor telu nih, kewajiban e wong tuwa nyang anak. Wa, wa ayu al-kitaba. Tolong anak kulon jenengan, aja sampai ndak iso ngaji Al-Qur'an. Uh. Kirimno we nang pesantren apa nang TV iki. Nek kene cedek ya ono TV iki anyare. Nek iki lho. Nek kurno cedhe. Pasrana nang ustade kono, hmm. kono. pojari kono ya. Di samping ilmu yang lain diberikan, ya. Mosok ati sampean ojo kaya zamane sapa duwe anak telu, mbok rondo anak telu, di sekolah, kabeh lali ndak ngerteni agama. Ndak ngerteni ngaji blas wis. Perlune besok lek dadi wong tuwek kancene podo eling anak telu lanang kabeh dadi wong pangkat kabeh tapi yang ngono ndak ngerti agama Quran ndak iso barang wong tuane lara eh disambang ta ha ditinjo wong tuaku ya apa ndak ana sing eling direken ndak repotilo lho nyang wong tuwe ya gara-gara ndak -gara, -gara ngerti agama barang wis sekarat wiku diwarai kabeh mbok mulo wis kate mati urut teko kabeh ya arek telu no angis si ya akhire dikonkon ngaji anak telu lo, lho ambe wong-wong lagi ngaji yo mbok mulo wis sekarat ngaji yo ndak iso ngaji ya bingung tho akhire tuku kaset ngono dite muter nek kono mau buku diguyu dengar saya ngomong di samping ilmu yang lain uh, diberikan ya, nek saged anak jenengan tamat SD, atau tamat SMP, atau tamat SMA terus -wis. Nah, otaknya kita isi dengan iptek. nek perlu dikirim nang pondok pesantren supaya dodo -do penuh iman takwa, di pondok pesantren kongko -kong melok kuliah, membawa kuliah neng diwe, lek diterima di jurusan kedokteran. 5 taun wis sida dokter. Utake <tuh> utak dokter, dodone penu iman takwa. Golek tak sara wong dokter. Intene mek dhengak-denguk ae. Eh. Wadol, watuke kumat. Apa wadul, watuk kumat, Dok? Suntik ta? Nggih, mengkurep jojoe. Winten Pak Dokter? Tak 80 abu dijojo mbayar. Dhuwe ilmu Tidak ada ilmu jauh jauh orang dikepuhi sama ya Ilmu, mulanya kan Nabi 15 abad itu Yang lalu dawa man arad dan dunya, balik bil ilmi waman man arad dan akhir balik bil ilmi waman man arad dan humah bil ilmi Coba yang ingin enak orang di dunia, nangke ilmu, ilmu dunia Coba yang ingin enak di akhirat, yuk nanti ilmu, ilmu akhirat Coba yang ingin enak dunya akhirat yo ilmu dunya ya ilmu akhirat ku ape ng ng ilmu golek dhuwit ndak ono ilmu ni cara kaya arek bulo kala ndak totok keterampilan ndak duwe to edong ndak isa bareng dadi wong buto akhire golek wedi sak pigep 10000 <laughs> ringet te nggo bias kece yang sing duwe ilmu Dua ilmu apa sing manfaat termasuk ilmu nyoting iki mek bondo meripat sese ngono <laughs> Oleh dua ya. ini. Kan macem -macem. Ya itu, ini jalannya kan macam-macam. Kayak awak itu kalau ambil, pokok diubah nona. Pidato sedilu ini boleh gigu darul. Apa yang kata di badak nona ambil erek boleh wedi. Ilmu lah nak anak kalau jadi anak kape. Lagi mah Koyok sekolah sampai dukur mulai tadi dokter, Ya nak repot. <laughs> maneh dokter itu sekelem sekolah maneh ngolek seks spesial. Akhirnya berhasil jadi dokter spesial ahli bedah, tukang operasi. Orang ginjil lorot di bedah. Nih ginjil lorot, lakonan wadine sih situ. Iki gari ginjil sama yang lorot, orang Tapi pun kalau cukup, yang operal sih. Eh cowok dokter, pun tenang operasi ginjil cukup di situ. Jari ini dokternya lima juta. karena ilmu Joko Wedi itu di ginjal lima juta. Lek <laughs> dibanding ambil ada yang genku sekolah tidak tutup ngapai Wedi tak pikap mak sepuluh ewu kan kace ado. Lek mulanya tolong anak kalau jenang tu sampai bodoh. Wo otaknya kita isi dengan iptek ilmu pengetahuan dan teknologi. Dadanya kita isi dengan imtak iman dan takwa. kau sampai kulunya dengan Tuh ya anak, utaknya utak gerdu, utak perapatan, gawe ini cangkruk ini perapatan, dodo ini kuburan, utak gerdu, dodo kuburan, sumpah titik melayunya kuburan, patokan ini mbahaya joyak-koyak, <laughs> Ya opo mbah, urib kok soro, cabene usum togel, tombok ndak tahu tepat mbah, karen bae ndek kubur ndak ngrasakno nah, le gepukan ngoyok aku le utak le utak gerdu caleh ndak jalukno sepur bae nambah gepukan eh monggo bapak bombong sik wonten karen-karene urip sing akeh elinge nah, sing mati sebab kula njenengan badhe pejak sing gelek nyambang wong sekarat ya apa wong lek megap-megap ah ngene kok bojone wis ngalor ngidul tok Ya opo bapakmu, nge-nemen rupane Bu rupane weh si Jo ngono. Age po leh, tiar leh, dukun ngalor ngedul ngulon ngetat, dukun papa teko bareng, ngobong menyantik petang gilu. Mbouleng kaya umat kobok, cari ibu e, tambah nemen bapakmu leh. Nandak nemen ya opo buk, kokos kaya ngini. Dokter leh, dokter je lho, dokter Dokter Pak Widianto ambek e gerangan moro, pun tibuk seng sakit, niki dokter waw mbo tenemen dokon papat, menyan petangkilo dihubung bareng, niki dati nge sabar nge ulo preso, preso be Pak Dokter Dikanek-kanek no, kanono buntar-buntar tanplek-tanplek no, mariku dokter matu geleng kepala, nopo Pak Dokter kok ngeten, ndak kenek ditolong wos bapak ni Apa? Amba kari didik, tolong pak dokter samin suntik mawon kek, kek wurung worong. Puhh, wani gua Lek amba kari didik, uloh suntik, tambah cepet nih gua Lah terus yaa, apa? Gekresanin pun, kek mati karebedi yaa. <laughs> ya apa lah, sayang-sayang, cari ini Allah di Qur'an, la yamfa'u um ma'lun walabanun illa man atallah bikal bin salim. Wah ini enak dhunyo sing cara-cara ndak iso murungno mati, anak sing pangkat ya ndak iso. Apa yang diandalkan di meja hijau pengadilan Allah Rabbul Izzati illa bil qalbin salim, kecuali ati sing bagus, hati sing sae, sae nang Allah, kabeh perintahe dilakoni, larangan itu. Sae kale sak padha-padha ya urip sing rukun sing akeh tetulunge niki sing bakal nemoni slamet wonten ngersane Gusti Allah. Pun niki mawon para bapak Engkang saged kula aturaken. Aduh, tak terus-terusan ndak no, mangan-mangan temen iki Ya. Uh, kirang langkung nyuwun pangapunten, mbok bilih anggen kula matur kedawan, <laughs> mong um jenenge omong ya. Wis kadung metu, ndak kenek dijokok maneh. Tolong dilong, dilong dhewe. Ya perkara kurang, ya liya ya nyeluk dhewe. Lah iki lak ngampung sampean. Nggih, dongaenipun. Alhamdulillah Rabbil Alamin Salat wassalamu ala surafil mursalin Sayyidina Muhammadin Walalihi sobi ajma'in Alhamdulillah Rabbil Alamin Ya Rahman Rahmin Ya Rahman Rahmin Wa misalli ala, ala Muhammad Wa marham ahmata Muhammad Wa aslah mata Muhammad Wa Muhammad Rabbana la tuzikulubana Badai hadaitana Wa ablana miladungka rahma Inna kental wahab Rabbana ufir lana wali wali daya Warham huma kama rabbayana sohiro Rabbana hablana min azwajina duriyatina kurata ayun Jalna lil mutakina imama Allah majalhu min alil ilmi Watuqo wal khair Walata jalhu min alid Rabbana adina fid dunya asana Fil akhirat ya asana Waqina azaban nar ya arhamar rahmin Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh